Cempaka lagu-lagu lawas Pak Lurah saka seliramu penganting tandha tresna lair batin sineksen lintange lugu ling-eling dek semono rebulane ketutupan mega gawe kangening ati nganti tekane si jantung hati anteng-anteng dek kembang cempaka ngaret mbok yo eling dek semono emprit kantil mencok neng wite pari tansah kumanten nasa jroning ati ali-ali dek saka kuningan lali malah saya kelingan manuk gemak mentrok neng witing klopo wis awu Garang apenak ya Mas aja ngono penganting bang cempaka tandha mata tandha tresna ya Eling-eling biasa mana yen rasane ning ati iki neng ngendi sayang iki ning Bulak Rejo oh Juman Tugu Jumantono Kang Mas nah Pak Lurah jenenge sapa Bapak Lurah Ngadi oh baksone kabul kae to juragane bakso kabul Kang Mas iya ya Bang cempaka tandha mata saka seliramu asik semono lair batin sineksen lintange lugu ling-eling dek semono rambulane ketutupan mega Asik. ceger gawe kangening ati nganti cekiwer si jantung hati ya anteng-anteng dek kembang cempaka
Empret kantil mencok neng witing pari tanah sajuman rasa jroning ati ali-ali dek saka kuningan mencok neng witing sawo bareng apik jangono jangono asem poko kadang
Ora
gegojekan karo aku. Dolaras buat Bunda Tiarton, Mbak Esti, Mbak Ani, Mbak Tukini, Mbak Mariati, Mas Teguh, Mas Aci, Mas Enduk Bose, Padang. Mami Asih. Mama Evina, Mbak Eni, Mbak Seli, Mas Teguh, Mbak Tukini, Mas Anas, Angga, Mas Tripomo, Pak Peng, Mas Aci, selamat menyaksikan. Mas Du. Harni wonten ing Serambang. Nggih Mas Ripan sugeng midhangetaken. Teko bose teko bos dari. Oh. Bocahe teko mbok kirimi. Lah tak kirimi lagu Nusala. Ayo Mas Nduk, sugeng midhangetaken.
wis kagungan garwa kang wis seneng kowe wanita sing disuting iki ae apa pancen wis kudu kene pinesti lelakon iki tibane titip tresno lamun yen pancen dudu jodone perpisahan sesi ramu ugi datan kantun Mas Santoso Ki Dalang saking Unut ugi datan kantun keluarga besar saking Blorong Mas Mul luluh ke atiku rena wengirang bisa turu yen kelingan esel lan uyumu disunting karo sumber video syuting. Sumber video syuting. Iku sing nonton kuwi seluruh dunia. Mandiri. Mandiri sumber. Sumber iki sone. Iki mandiri video syuting. Di live streaming. Dadi kok ngendi nonton ya, Lek? Alam gaib padha nonton kabeh kok. Lha iki Mas dari mau ning ngado lho iso teko kene pisan. Tak kirim lagu nusul. Napa nggih, Pak? Pentole Mas Dari. Ulah pentolmu gawake wilis. Nggih, Pak Lurah. Oke, masuk. Pamut sikarang. Yo Mas Ratno Graji, kasihan mania. Muga uripmu tentrem salawase. Katur Mas Teguh wonten Batam, Mbak Arni, Mas Lurah Totok, ugi Pak Prapto Indah Laras, Mas Ebe Albino juga midhangetaken. Dulur-dulur wonten ing Kebak, wonten ing Kenteng juga midhangetaken. Cekiwir. Nyawang manis esemu kaya bisa
luluke atiku rina wengi ra bisa turu yen kelingan esek lan guyumu yo syutingan iki sawe monggo Mas Getuk wonten ing bejen juga midhangetaken pinarak mriki mawon cedhak kok ya Lek ya meluntur rene Mas Getuk Lurah duet melih monggo Pak jagat raya kalingono wukir lan samudra ya ora ilang manise aduh dadi ati salawase wong
nggone sapa? Muda laras lek. Lah kene iki Pak Bayane sapa? Pak Mulyono. Oh, Pak Mulyono. Sing digawe sapa? Pak Suradi. Oh, Pak Suradi. Pak Ale. Upama sliramu sengat melati aku kumbang ngidam sari upama sliramu margi wong manis Piye Kang Mas? aku kang bakal lewati Heeh. badarmu nang diri Sineksan lintang elokan semono janji prasetyane ngati tansah kemanten ing netra rinasa karasa rasane Miberosak jagat raya kalingono mungkir lan samudra ora ilang memanise hati-hati selawase Pak Dari Mang mriki sih Rini Iya. esok awan neng omah ati ra krasan Iki sing nyaur Mbah Darmo. Keluyuran aku golek sing tak sayang mobeng-mobeng mider anggon goleki ora krasa esuk awan nganti bengi Iman yen nganti liya kang nyawang Asik. Kliang tak sawang menclok ning ngepang kekencangan tak rindik sapa kadangan sareng ngoceh dheweke ngalih pensoan ya kalau kae tak sawang sajak ngece podang kuning agawe sirahku komeng Pak Hadi seret ireng seret
kegiwang lian yen si podang andutut ati kepranan ora mendem ati kesan saya datang tak seranani senepikat puluting gendo Persatuan Sri Kandi Indonesia dimanapun berada selamat menyaksikan say asik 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 ye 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 say ye ye MPS Putra Sumber ora kerasan keluyuran anggoleki sing tak sayang mobeng mideranggonku geleki ora krasa esuk awan nganti bengi seret ireng tak sawang tambah manise tipe bunga yen kelakon nyanding slirane ora bakal atiku kegiwang lian yen si podang andutut kepranan ora mendem ati kesan sayang datang tak seranani senepikat puluting gendong Prasetyo Anandur Branti Sri Uning Jatan Grahito Kang Cinipto
iki para fan-fanmu Gudang Mania ya padha ngrungokne. Oh iya, sapa wae? Oh, iki ning gudange Mas Giur ya padha minum aqua berenergi. Aqua nek berenergi aku. Lah aqua rupane kuning-kuning. Iya, selamat Pak Care, terus Mas Giur, nggih. Mas Noting, Mas Beni Kewan, Mas Agus, terus Mas Gembur. Nggih. Nggih Gudang Mania. Yeah. Katresnane wirat moyo dinapiting ning loro sriwuning senadyan wekasanira rapeng lena alapung negara. Ayo Karang Purwodadi. Muda laras, ayo yo. Sriwuning mostika tuban lambut tresno lan sapuya Oke Mas Bayan Kanten, sugeng midhangetaken. Marang Raden Wiratmaya Kang Wus Prasetya Ayo ya. berbrati. Asik. Sriwuning daten granita kang cinipta katenge pribadi. Ayo Mas Dari. Senadyan wekasanira rangga lapis Ya ya ya. Sri uningku trane ati mangsa pati nari kaning tamumu ing padya loko duk prangtating lawan inak singgo tresnane wiratmaya dinapiting ning loro sriwuning senadyan wekasanira prateng lena alapung negara. Ingkang pundi Mas Mul? Dalem Pak Lurah. Oke.
Ayo Pak Dari. Ayo. Kudu sing hati-hati. Anak bojo. Ning omah ngenteni. Gonku nunggu. Ngenteni. Karo MC-ne ta ya? Mami Asih sugeng midhangetaken Albino. Monggo Mas Albino CP Mania. Mas Getuk, Mas Santok wonten ates, Mas Jagluk. Mas Ripan Pondok Mania. Ya, baksonya maju mapan Mas Dari. Asyik. We pamit lunga pawelingku aja nganti sembrono nang luar negeri kudu sing ati-ati anak bojo ngomah nganteni sapa kuwi anake sapa anake Mas Mulna aku isin yen disawang tangga emoh nyawang aku wis emoh nampa ra kelingan jamane semono bablasane gelang kalung kiwir icik kiwir asik saya gede ragate kowe mule lunga mandiri video syuting putra sumber muda laras monggo Pak Mul Padusan Blorong yai ayu yai ayu
tampa ngelingake jamane semono Ya ya yo. Ya ya yo. nalika biyen-biyene Terima kasih. janji tresno nganti saklawase sing ra bengesan ya disawer aja mung bengesan tok dadi sawer sing aku benges tok Janji pengen emas urip bebarengan ya ayu bendino nyomong tak rasa pancen au sliramu ra krasa ayo yo apa sliramu ra ketun mung rekoso urip ana gunung bunga susah dilakoni ing rejeki Gusti sing maringi Dek Riri iki ya dirungokne karo Pak Ditrimo ning Ngumbakan karo Pak Dibendul. Ya tulung Mas Dari, kamu jangan menyakitkan, jangan disawer cuma yang bengesan. Iya dong. Yang tidak bengesan tidak disawer. Ora bengesan kok nyawer jare. Masuk. Kalang-kalang dadi saksi. Monggo sliramu bisa hijrani. Jai ayu. Wiwit donya nganti mung sliramu sing tak pikir-pikir. Oke, terima kasih Mas Dari. Loroan. Ya Mas Supati, Mbak Dwi Purnamasari. Salam kagem Pak Demin ya Pak Desarno. Mbak Fitri. Suwe ra petuk kare Pak Min. Soko Sari. Sondo Dingawi. Wilka Multimedia Mas Kianto. Ugi dulu wonten pondok Mas Ipan. Mas Kianto. Mas Karno Benok. Mas Suparmin masuk. Kurang opo aku iki dadi wanita. Kurang opo anggonku oleh kaya Sumatera. Tresnamu nglaroni ati aku ora bisa tak pungkiri.
Atur Pak DKO, Mbak Esti, Mbak Erni, Mas Teguh, Datan Kantun, Mas Tri, Bayu Rumania, Mas Gugun. bola bali rasa tresno ya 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 raiso jaga wis milio sayang aku apa dheweke wis milio tresno aku apa dadi bojone bola bali saben dina nilap tomo kuwi Mas Dari rapi sonjogo sing tak suwun paring ana eling marang keluarga tansah kanthi ayam tentrem kiwir angajap kuri kiwir no wengi kiwir bola bali wong gawe larane ati terima kasih monggo monggo Mas KO sugeng laras najan aku bocah nunom kok banget tunungku
Mas Tomo. Niki wene Mbak Ririk gen tutup kono. Yo. Yo Ririk. Ya. Iki ya di streaming kalau mandiri. Nah, ya, oke. Apa kowe ra kelingan salat Mas Mahono Mas Ongki goyang yo. Najan aku bocah luno. Coba ngedunungku. Ora susah dadak nganggo bingung. Yen pancen tresno aku. Apa kowe kelingan Iki mau jane kleru tak tokne wae wong streaming kok. apa hoo toh? Aku tak ra sadar toh Pak Markon. Aja diomongi ya, engko ndak bocahe isin. Terus piye iki, Pak? Apa kowe ra kelingan
Mas Nduk niki sampun dipun aturaken. Spesial Mama Eraisha sing ora iso mulih. Ora kerasan keluyuran anggoleki sing tak sayang mobeng-mobeng pitiranggonku goleki ora krasa esuk awan nganti bengi liya kang nyawang kleyang-kleyang tak sawang men celok ning ngepang kekancangan tak rindik saka kademen sarwi ngoceh dheweke ngalih pencoan elakae tak suwun mbok aja ngece padang kuning agame pikirku kome seret ireng tak sawang tambah manis yen kelakon nyanding slirane ora bakal atiku kegiwang liyan yen si podang andudut ati kepranan pikat puluteng bendong kagem semua yang sedang streaming dimanapun berada.
pramnan ora mandang ati kesan sayang natra tak srenani senepikat puluting benda. Terima kasih Pak Demamin. Gagal fokus. Gagal fokus. Wes, maaf wes capek aku. Gagal tenjang wanti bangun pungon pungon terus ngalamun pungone tibane ambun. Yo Mas Gogon, Pak Budi, Mas Gareng, Mas Ratno Graji. Masuk Riri. Mati. Iwir. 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 Ono cah mendem. Rini masuk. Rini masuk. Oke lagi mendem Mas ben wae. Lagi Iki mendem apa Kak Deso? Kok gagal fokus? Mendem soju. Riri iki lho. Apa? Opo? Ya. Iki teko ngendi? Kleru awas iku. Ayo, ndang, ayo. Dilanjut kangen ning ati ya. Oke. Mantep ora karepe. Yo. Ayo. Ayo duguyon. Iki sengene pada Saiman, iki bar duit. Iya ya sing tenang. Sayang Mantap. Monggo Manarto Pak Dekatul Indah Motorsport. Ugi Pak RT wonten Jawa Mania ugi Pak Lurah Loso. Dulu-dulu putra Pak Keset juga medangetaken ugi Mas Bayan. Ugi Pak Detrimo wonten Ngombakan Pak Bendul. Dulu-dulu wonten ing Canden. Wolokarto Mas Tayeng. Suintusu welawase Kowe minggat kowe lunga ora pamit aku ya jenenge minggat. ya ya iya. tuwa ayu kepujanku Hati susah. ati susah mung kangen siramu yo biar gagal fokus iki ayo Mak Eripan Pikirane wis nang ndik. Nek tomo tak anti aku dan
asmara. Dek bablas. Bablasan iku ora penak balik neh dadakan. Loro. Iki ngene tak aturi yo. Apa? Sing nanggap iki sapa? Pak Suradi. Pak Suradi iki nek kowe kanggo ning kono sing kowe sing ngopeni sapa? Pak Suradi. Ya wis ra sabar kok. Gubung asmara. Mangke rong pupuh, mangke terus Sawandara. Niki panyunanipun Mak Iripan kala wau. Ya. Aja sembarang wong bagus. Ya. Ya. Kira bakal layu. Lah. Ora suwe aku bali. Oh. Wis sumanding ana ing ketemu. Yo gubung asmara. Monggo Mak Iripan. Gagal bagus. Fokus. Yen kae tanpa tresno Oe. tanpa mental tanpa kloso Abot-abot nih. abot-aboti Bubuk kae nyimpen wati. Tapi besok temekan saiki. Bubuk kae kebak cerita tengah wengi nganti kakak lino. Pokoke ijek rong dina dikaul-kaulne. Kowe engko wis sesasi kas wis merongos. ya ora mrongos Lah merongos kowe arep duleki apa? ya nyelek liyane Ya. sajroning ati Bapak Ibu sekalian, mekaten lan semanten kula sakadang saking Mudo Laras, Mandiri Syuting, ugi putra sumber